Matur nuwun Pak Suyata. Matur nuwun Pak Suyata. Lah kula pundi? Ya. Ora Pak, wis jatahku wis akeh kok matur nuwun ya. Derek tembang nggih Pak. Tembang iki mawon. Dilanjut menghibur Pak Suyata lho. Heeh. Karo digandrung Pak Suyata. Bapak suka manuk ya? Lho. Yo enggak nemong cowok kok. Maksudnya podang kuning suka. Iya, Bapak suka podang kuning nggih. Remen sanget. Ya di Wah, iya. Podang kula tesih nggo nguyuh tok, Pak. Monggo Dik Lintang kula aturi jumeneng wonten ing sasana budaya menyapa para warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing Desa Bareng Kecamatan Sekar. Ya, yuk sepotong cok Mardika. Yo. Dik Lintang. Mati. Sik tak selingi anu ya, maca layang sik ya. Nggih, monggo Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari fans Asta Brata. Waduh, sing di-fans Asta Bratane. Ya. Mantap. Mbak Sri Felix yang ada di Taiwan, salamnya buat anak-anak dan cucu-cucu almarhum Bapak Kasim yang ada di Desa Bareng. Mau minta lagu Iming-iming Loro Ati. Dan buat Mas Dalangnya semoga dapat jodoh yang solehah. Amin. Apa? Wale. Aliran bedo. Selamat malam Wilujeng Dalu, Dik Lintang. Selamat malam Wilujeng Dalu juga Mas Akbar. Bertemu lagi Alhamdulillah. di panggung wayangnya Sanggar Seni Asta Brata. Asta Brata. Suka? Suka banget. Celorot. Celorot. Iya. Ya salam-salam dulu warga masyarakat lho Omber to. Oh, warga masyarakat ada Sampai duduk. ra sedeng lho Mas. Ana sing VIP kae ning dhuwur kae. Oh iya. Kayak VIP. Heeh. Nggih, sampai ra ketok lho Mas. Saking banyaknya. Iki lapangan voli ya yake ya Masya iki. Allah. Nggih, iki. Lapangan voli ya luar biasa. Diucapkan selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi sugeng dalu Bapak Ibu. Ngantuk Mas. Tuh, sing rada semangat. Semangat. Selamat malam sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kompak sangat nih Bapak Ibu. Adi komando, merdeka! Merdeka! Ngono kuwi ben semangat. Semangat Mas. Pokoknya hari ini harus semangat. Ini sowan di Desa Bareng Kecamatan Sekar Kabupaten Bojonegoro. Alhamdulillah. Kamu Bareng. tadi kok datangnya lebih dulu dari aku? Ya kan tadi aku nganu lewat. Anune sapa? Lewat. Apa? Lewat jalur pintas. Oh gitu. Iya. Datang di Desa Bareng jam berapa tadi? Habis maghrib. Oh, habis Jenengan? maghrib. Aku barisa mau jam 8 lagi tekan. Luar Ya, biasa. Ayo mendoakan Mas. mendoakan apa? Desa Bareng Ya, Pak Lurah. Semoga nggih juga karawahan Bapak Lurah juga Ya, sugeng no. dalu Bapak Lurah. Ada Bapak Camat, Pak Camat ya Bapak Rapo. Camat. Pak Ketua Panitia pun Sumerep, Derek. Pak Suyoto. Pak Suyoto. Ikan pundi sugeng dalu Bapak. Kok melipir ning kene ngopo jane ya. Kok dijaluki saweran ngono piye. Nggih, ra di tengah to, Pak. Iya. Wonten Bapak Kapolres, Kapolsek. Kapolsek. Sugeng dalu Bapak.
Bapak dan Rame Logi Sugeng Dalu. Masya Allah lengkap nih Mas. Komplit no? Komplit. Doakan apa kepada warga masyarakat Desa Bareng Kecamatan Sekar Kadipaten Bojonegoro, monggo. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Bareng tansah pinaringan kesehatan. Amin. Kawilujengan. Amin. Tinebena saking sengkala rubeda. Amin ya robbal alamin. Tuku nasgor Waduh, tuku ning fisik. pasar Legi. Apakah itu? Semoga warga masyarakat Bareng tansah pinaringan rezeki. Kok ora gathuk lho. Nasi goreng lho Mas. Nasi goreng lho mbok sikat nasgor. Lah aku ya bingung ya Mas. Soalnya yang melihat membanyak. Ngene lho, pantun ngene lho. Iya Mas. Loro koreng. Loro koreng dikukuri. Iya. Gila. Masyarakat Bareng banyak rezeki. Nah, ya itu aku mau bilang gitu loh Mas. Loro koreng. Kok rene to? Rene lara liyane ya Mas. Maksudnya ben warga masyarakat kene iki terhindar dari semua penyakit. Amin, amin. Loro koreng. Koreng neng. Loro koreng dititili. Terus. Warga masyarakat Bareng semuanya Ya. tansah diberkahi. Amin. Allahumma. Dititili. Allahumma amin. Kok dititili? Yo, antu, Dik, ngaturi tetembangan. Inggih, Mas. Lorati 2? Napa? Lorati 2 bisa to? Lintune das pundi? Lho apa wis arep mardika wae apa? Kinggo engko diaturi sinden-sinden. Napa? Mungkin dari Bapak Ketua Panitia ngersakaken tembang napa? Padang kuning. Oke, siap. Oh ya, podang kuning. Heeh. Bawani sik, Dik. Nggih, Mas. Asmarandono ya. Deh, Nadian wujudmu peksi na. Ya. Tembang podang kuning menika nggih kula aturaken dumateng para penonton pecinta budaya yang memonitor wonten ing channel YouTube Astra Brata Media. Yang nonton banyak ya Mas, yang di live streaming. Ya salam-salam sapa-sapa, baik yang di Indonesia, baik yang di luar negeri. Di luar negeri Pak. Iya. Lengkap. Ya, terus? Alus manis teremra Matur nuwun Pak Suyoto. Matur nuwun Pak Suyoto. Lah kula pundi? Ya. Ora Pak, wis jatahku wis akeh kok matur nuwun ya. Dereng-dereng tembang nggih Pak. Tembang iki mawon. Dilanjut menghibur Pak Suyoto lho. Karep digandrung Pak Suyoto. Bapak suka manuk ya? Lho. Yo enggak nemong cowok kok. Maksudnya podang kuning suka. Iya, Bapak suka podang kuning nggih. Remen sanget. Ya di Wah, iya. Podang kula tesih nggo nguyuh tok, Pak. Pripun, Pak? Wah, dalu niki remen sanget, Dik. Alhamdulillah, nggih. Karmane niki iktosipun karmane Pak Kades niku. Oh, podang kuning niki, Pak. Pak Kades niku podange nggih negele sae kok. Oh. Ageng nggih, Pak.
Alit to. Oh, Ali. Alit itu Pak Camat to, asmane Pak Oke. Camat Pak Alit to. Heeh. Asmane Pak Camat iku Pak Alit, Alit. Jek. Iya. Pak Alit. Alit. Moga pun lajengaken. Golek isi podang Iba bungah ing atiku Nyanding bisa. nyanding bisa dadi tombo Ya, sip. Yuk podang kuning karemenane Pak Lurah. Mangga Pak Lurah. Ya, engko bar ki Mas Indro kek juga nih. Ya. Maka Dek Lintang. lah iki lho. Dalam Dalu niki Dik. yektosipun boten namung Pak Lurah Bareng tok. Nggih. Tok. Mboten Menika tok, nggih. wonten Pak Kades Bobol kalian Pak PJ Kades Oh, Miyono. nggih, sedang ngono, Bapak Niku Pak Kades sedaya. Ingkang pundi oh sedanten nggih. Wah niku ngajeng niku pangarsa tok niku. Oh, Pak Kades sedaya. Pak Kades sedaya. Lah kok sing nanggap gur kepala desa bareng Lah to. dalah. Berarti tahun ngasih. Piye iki kepala desa liyane iki? Ya. Rugi dong. Oh, mugi sing rugi aku ora ditanggap kok. Yo, Monggo, maka cerita. buka celuk. Bisa awan Hey. ning omah wis ora kerasa. Oke, Pak, siap, Pak. Keluyuran aku goleki sing tak sayang. Ngobeng miteran kanaku ora kerasa iso awan nganti bengi.
Terima kasih, Dik Lintang duduk dulu. Terima kasih. Siap. Bagus, Nggih, Pak Suyoto niku. Yo, Mas Lendro, tak aturi minggah ana ing pepanggungan Malik Pelok. Heeh. Aja dipleroki bablaske prau layar. Oh ngono. Monggo Mas Lendro, ngancani ana ing pepanggungan. Yo, celorot. Hey! Wilujeng dalu, selamat malam Mas Lendro. Selamat malam Wilujeng dalu Mbak Cange. Merdeka! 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 Wah, tetap semangat Mas. betul sekali. Wah, Alhamdulillah saged silaturahmi wonten Desa Bareng nggih. Desa Bareng. Kecamatan Sekar, Kabupaten Bojonegoro. Betul. Panjenengan sampun ping pinten tinimbalan wonten dusun mriki? Kula katimbalan nanging mboten klentu sudah 4 kali niki Mas Lendro. 4 kali dari cilik napa wau? Heeh, awit jaman urung genah wong wedok. Oh nggih, dari durung pacare niken ngantek wis bar kok ya. Nggih. Oh, enggak apa-apa Mas, namanya perjalanan hidup. Perjalanan hidup Penuh dengan liku-liku. Betul. Pelajaran yang utama itu adalah dari pengalaman. Iya. Masa lalu untuk untuk pengalaman. Betul sekali. Masa sekarang dijalani, masa depan menyongsong masa depan yang cerah. Betul sekali. Iya. Mulane wis ngono kuwi masing perwira. Oh, ngono. Kula nggih matur nuwun kagem sedaya panitia. Siap. Wabil khususon panjenenganipun Pak Yoto kalian Pak Lurah Pak Suprapto. Suprapto? Wah, hebat kula nek kalih Pak Suprapto pun bola-bali. Oh, kental, Mas. Malah nek teng mriki no wis pun kalih warga mriki pun biasa kula. Kok biasa? Nggih wayangan pun nembe sepisan iki kula teng mriki. Lah nembe pisan kok jare wis biasa iki lho. Biasa kenal king TikTok nggih Pak nggih. Walah. Kok TikTok. Ketoke kowe ada hubungan saudara ngono to karo Pak? Nggih, kalih Pak Prapto ngeten kula saudara kula. Bapakmu? Kalih Pak. Bapake Pak Prapto? Kalih bapake kula. Heeh. Mboten enten napa-napane. Nek mbae kula. Oh, mbae Pak Prapto karo mbae Mas Lendro. Nggih. Dulur. Mboten. Wong omahe kula Ndoro mriki Bojonegoro nggih Lho, tembe lho. lah maksudnya dulure iki lho. Nabi Adam Ibu Hawa pas niku. Walah, alah yo telek kuwi kabeh wong yo ngono. Panjenengan wau parikane pripun kagem warga Bareng? Heeh. Lara koreng. Kok lara koreng kok. Lah mau to parikan mau to? Parikan kok meksa iki lho. Lho, ora maksa penting tibane pas. Ya tiba jenenge meksa iku. Lah piye upamane sampean piye? Tuku cireng cacahe 4 warga Bareng muga-muga sehat. Amin. Tuku tomat Heeh. ning Temayang Pak Camat kapan wayangan.
Desa lho Pak iki lho Pak desa lho Pak. Sing ndi Pak anu Pak wayangan iki? Pak Camat mosok ora ngerti. Oh, Pak Camat to? Oh. Sampeyan iki ket sore omah ngomong Pak Camat ora pirsa. Ya pirsa. Sing ndi piyantune? Lho sing kuwi to. Kok ndi kok ngene? Lho iki lho. Iki lho. Pak ora ngerti sampeyan iki lho sing luwih paham nek Pak Camat ae. Ndi? Oh, sewu nggih. Heeh. Iki lho. Oh. Meneng ae. Lah bila. Oh, lah niki Pak Camat. Alah bareng ngacung. Mbok urut ngene kok. Jakete anyar mosok ora wayangan Pak. Hey! Ora pengen Pak. Hubungane jaket karo wayangan iki lho apa lho. Muga-muga ya Mas. Pak Camat dengan pagelaran malam hari ini wayangan atau ringgit wacucal termotivasi dari beliau penjenenganipun Pak Suprapto yang hebat. Karena pagelaran wayang kulit itu sarana komunikasi Dan bisa informasi. dibuat bisa buat menyampaikan ke masyarakat sosialisasi sing gampang kenek ning masyarakat ki wayangan. Nggih no pas no dengan tujuan malam hari ini nopo acaranipun memperingati hari jadi Negara Kesatuan Republik Indonesia yang mencapai umur 79 tahun. utawa pengetan hari ulang tahun Republik Indonesia. Betul. Sing diarani merdeka. Merdeka. Napa to Mas merdeka niku? Loh, artinya apa merdeka? Bebas. Oh. Jadi bebas saka penjajah mula merdeka. Sebab apa wayangan bengi iki kok mesti ramene kaya ngene? Mergo wis merdeka, Mas. Alah kleru. Yo, iya no nek ora merdeka, ya kuwi isih dijajah, ora iso masyarakat Desa Bareng mengadakan wayangan seperti ini. Ora iso mongam blekutuk kaya untuk iki lho. Ya iya no mergo Ora- negarane dhewe wis merdeka, Ora- warga Desa Bareng iso wayangan. Ora iso. Lho, mergane. Mergane duwe dhuwit. Jajal warga Bareng karo Pak Lurah ora duwe dhuwit ora bakal wayangan ya apa ora Pak? Wong lurah-lurah liyane ya ndelok tok ngono. Aduh, rumasaku. Mergo napa nyuwun sewu lho, Mbak Cangik, Mbak Iya. Ibu. Dengan adanya pengetan hari ulang tahun Republik Indonesia sing wis awake dhewe dijajah karo bangsa Londo. bangsa mancanegara, awake dhewe rela berkorban bertumpah darah demi bangsane awake dhewe. Betul, Mas. Betul kuwi. Kudu pinter paling enggak itu awake dhewe duwe skill di pengalaman. Skill dan pengalaman. Betul pengetan malam hari ini 79 itu angka yang baik, Mas. Heeh. 79 niku dijumlah dadi 16. 16. Angkane niku cara 16 niku pas ya Mas ya. Heeh. Nek 16 niku dijumlah dadi 7. 7. Dengan motivasi tujuan bangsa Indonesia dengan semboyan Nusantara Nusantara baru Indonesia maju. 45 yang akan datang meraih Indonesia emas. Betul, luar biasa. Ojo dupe bagus sampean iki kudune pengalaman. Aku cara dadi sampean mau kok Mas. Loh, kok iso mau piye to? Penak dadi wong elek kaya aku ngeten iki. Oh, alah, yo tidak bisa ngene lho Mas Rendro. Piye Mas? Awakmu dadi dagelan, ana sinden, ana yoga, ana dalang. Ini mau tidak mau adalah menjadi seorang public figure. Betul Nek wong iki sudah menjadi public figure, gelem ora gelem awake iki kudu diopeni. Oh, iya. Minimal yo perawatan yo to. Ya perawatan. Facial. Wis mudeng tapi nek kaya sampean bagus-bagus ngene iki sok nek mati gejegur neraka. Sik to ngawur kuwi to. Hubungane apa wong ganteng wong bagus karo mlebu neraka iki lho. Wong ganteng biasane iki gawe larane atine wong wedok. Ya apa ora Pakde? Ro sinden apa ayo sithik mripate nglirak-nglirik. Terus Mesti sok ben ku gawe atine wong, sapa sing gawe atine wong neraka. Beda kaya aku, elek ngene iki ora bakal kok wong doyan. Wong sinden iki kudu didoni aku. terus nuding Yune iki lho. Roh aku wis rak yo to, Mah. Iya, Adik. Iya, Adik. Dadi kesimpulanmu piye mau? Wong nek bagus ki bakale nyemplung neraka, nek wong elek iki swarga mergo ora tau gawe atine gelaning liyan. Kowe iso gelar Kudu iso nggulung kebo sapi sing digugu, keloane, menungso sing digugu. omongane. Oke, tak buktekne. Nek Oke. pancen aku bagus neraka, kowe elek neraka. Saiki tak takoni, Pak Lurah, Pak Suprapto kuwi bagus apa elek? Mudar kowe. Mas. Ngai contoh liyane kuwi ora iso ya, Mas. Ora iso. Contone ya nggur kuwi. Mati uripku bengi iki ning tangane panjenengane re. Ora iso ajare wong bagus dalang seneng larani atine wong wedok. Yo ben. Alah
mantu. Terus jare wong elek mlebu swarga. Heeh. Ora tau gawe gelaning ati ning liyan. Saiki tak takoni. Heeh, tak iso gelar? Iso gulung. Pak Lurah Pak Suprapto kuwi bagus po elek? Bongko cocotmu kowe. Ayo. Liyane Pak Praptono lho. Sopo kok? Pak Camat jewani aku wong gak nanggap. Weh! Liyane Pak Prapto to bos-bos iku lho. Ora enek sing tak takoni nyugur Pak Lurah Pak Suprapto kuwi kok. Pak Babinsa Pak Babin Kamtipas yo rawe. Ambil betul pistol mboten Pak. Liyane lho bos liyane. Ora enek kuwi, gur pilihane gur kuwi Pak Lurah bagus pelek, bagus nyemplung rokok. Elek ngarani Pak Lurah elek, ora bayaran mulih kowe. Amangka sesuk digodak-godak mindring Bang Mekar kowe. Lah yo, Bang Mekar wis 45 wayahe gulingno Pak Yoto no lho. Ora iso, Pak Lurah. Waduh. Ganteng po elek, ayo. Pak Lurah bagus apa elek? Pas ngombe wedang sik Pak Lurah. Pak Lurah niku kok. Iya, Pak Lurah iki to, wis cewek. Pak, mboten kersa nguyuh-nguyuh sik to, Pak. Pak Prapto nguyuh riyen to, Pak. Niku lho teng masjid. Pak Lurah bagus apa elek? Heeh. Ampun mlilik apa kok. Ayo kowe. Dijejere Pak Lurah kowe piye kowe? Pak Lurah bagus. Napa elek? Heeh. Bagus. Neraka Pak Prapto. Nggih nyuwun sepunten Pak, neraka jenengan jarine slintru bagus berarti otomatis nyemplung neraka Pak. Urung bar kok Mas. Urung bar piye? Bagus mergo gelem nanggap wayangan nyenengke wong akeh, akhire diunggahne ning surga. Nyenengne wargane diunggahne ning surga. Rangga to Pak Prapto. Lho. Cangkeme dagelan ini pengen tanggap terus ngono kuwi. Apa enek swarga ning neraka terus gur diluk ning neraka diluk kan. Terus diunggahne ngono. Didono iku lho Mas, neraka Pak Prapto panas yo kowe nyenengne wayang nanggap wayang kowe nyenengke sinden yoga dagelan ayo tak balekno ning swarga neh. Heeh. Terus gak sida. Gak sida mengko ndelok tok. Tapi kan ngene lho Mas Lindro. Apa, Mas? Aku mang ngrembug perkara fisik to. Iya. Ganteng elek. Wong Lindro ki elek. Tapi jaremu apa cadangane apa? Lho, swarga to. Tapi aku ki sing tak fokuskan iki bukan itu Mas Lindro. Ana apa to? Awakmu ki openono awakmu ngono lho. Delok to, awakmu wis endek, kulitmu nyuwun sewu ireng. Nyuwun sewu, mbok yo dirawat kanggo perawatan. Dagelan ndek malah murah lho Mas, kena sing mbok apusi yo ming aku tok lho lihat. Pokoke 750 mangkat lho aku iki. Ora le ngono lho, Mas Lindro. Lah apa lho? Ya awakmu ki menjadi public figure, gelem ora gelem kudu perawatan ben rada kulite iki rada putih sithik. Heeh. Nek ireng gene. Lho, ireng iki apa ya Mas disawang kesorot kamera. Kulitmu ireng ya to, Dren wedaan malah kelawu. Nah, wedakku kleru Kleru piye? Jarene kan wedak hitam menjadi putih. Pons. Pon iki mah ora pon. Lah apa? Kliwon mlane ya. Wedak kok pasaran iki lho Mas aku kok. Nek wong ireng iki ora apik. Ireng iki ora apik. Sing ngomong sapa? Ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni. Lho, terus? Lah saiki sepur sing ngenteni kan kabeh akeh. Nek sampean wong putih pinter ndi karo wong ireng? Ya pinter wong putih. Ya Jal, para wong luar negeri. Wong luar negeri, wong barat, wong Eropa iso gawe mobil, iso gawe situs-situs internet, iso gawe pesawat terbang. Wong, Jepang. Kuwi wong-wong luar kulite putih, mesti wong sing kulite putih mesti cerdas pikirane. Lah kakek Sugiono ya Jepang lho Mas iku Mas. Lah nyapa tekan artis kono barang. Maksud iki pikirane wong-wong Eropa, wong-wong barat iki mesti cerdas kabeh. Mergo wong putih. Mergo kulite putih. Alek jek pinter wong ireng. Kok iso? Lah pitik ireng lho iso ngendhok putih, pitik putih iso ngendhok ireng. Cara ngendhok ireng ya telek kuwi ora. Tapi apa-apa ki sing putih kuwi mesti regane larang bermanfaat. Ora mesti. Susu ke putih. Oh, ya toh mesti regane larang putih. Iso nggo kesehatan, regane larang susu beras sapi. Putih. Beras putih. Emas nek putih. Emas putih regane larang. Opoe susu putih? Regane larang. Opoe nek putih mesti regane larang, bermanfaat. Lah iku ora kanggone sampean. Kanggone pribadi. Nek kanggo umum tetep penak sing ireng. Kok iso ireng? Aspal kae warnane apa? Ireng. Ireng. Ora nek kok aspal kok warnane putih kaya susu. Lah nek apa iki aspal kaya susu rak Pak Lurah karo Pak Camat tang lihat. Dilat. Dadi luwih bermanfaat kanggo umum sing kanggo umum ireng. Ireng. Tak eyal neh. Mbok eyal terus to, Bos? Tak eyal lho ora trima aku. Ora trima. Aku ora trima anu kok bolak-balik neraka mong aku. Ora trima wong aku ora kirim kok. Mangsamu ki apa?
Cuman rumang saka sinden-sinden iki lho. Mergo piye, Mas? Sinden-sinden yang masyarakat perlu. Ya ampun sindene kulitnya putih ya ampun. Daheno kae. Ayo wayune manise ya ampun sinden-sinden kulit putih. Mesti masyarakat nyawangi ning kulite. Putih. Iku wong sing kleru. Kok iso kleru? Ning ana salah sijine sing digoleki wong lanang. Heeh. Kuwi ireng yo enek. Lho rek gak percaya, Mas yo putih ini iki sing ireng mesti sing digoleki wong lanang. Sing paling penting kuwi ireng iku malah. Nek ora enek ireng ya wong lanang moh. Wis bare ya wayangane ya. Ayo bar ayo.